Patih wong Patih Sumpena. Lah wong Patih Sumpena menika dipun utus dening Paman Prabu Lembamisani. Rene Paman Prabu Lembamisani sak penget kula sami pasuwayan wonten ing alun-alun menika. Nanteng dateng diajeng tamion sinten ingkang badhe dipun ladosi. Lah ing mriku diajeng tamion nggadahi panyuwun. Panyuwunanipun menapa? Panyuwunanipun diajeng tamion. Sinten kemawon boten mawas menika tiyang alit boten mawas menika Narapraja Tari Sempana. Badhe dipun ladosi dening diajeng tamion. Sauger saged nyewaraken patak sakembaran. Kinarya sarana dawuhipun diajeng tamion. Ingkang setunggal werni pethak. Ingkang setunggal malih werni cemeng. Kang Mas Brojono Pripun Mas? kedah dipun upati Kang Mas. Iya, Kang Mas riyen. Nggih. Kados kula. Kados ingkang pun sunaken kaliyan Jageng Tamyoyi menika kok kados ngaya-ngaya teges nampek cara alus dhateng kula. Menapa wonten patah sakembaran menika pangaringi temanten ing mangkenipun ingkang wujud menika cemeng kaliyan petak. Kak menika ngaya-ngaya teges nampek kanthi cara alus. Ya nggih, ya. Panjenengan kula aturi keningaken cipta panjenengan. Kula aturi madhangaken penggalih panjenengan. Ning cetha mboten wonten. Wonten Menawi wonten ing tlatah Jenggala Manik menika mboten wonten ingkang pun kersakaken kaliyan Diajeng Tamyoyi menika. Yayi Prabu Kertopati saged ngendikaaken boten wonten. Nanging menawi kula saged ngaturaken menawi wonten ing Jenggala menika wonten wujudipun patah sakembaran ingkang badhe dipun kersakaken dening Diajeng Tamyoyi. Nanging sinten? Mboten wonten Kang. Yayi Prabu. Napa Yayi Prabu kesupen? Menawi wonten ing Jenggala Manik menika wonten wulu cumbu cacah kalih ya. Kakang Bancak lan Kakang Kakang Bancak lan Kakang Doyo. Menika wulu cumbu cacah kalih ingkang gadhahi watak kalih. Kang Mas Panji Brojonata mira lancip. Kono ing pamawas. Sraweneh kula lembe putek ing penggalih. Kang Mas saged ngidulaken lan niduraken menawa ing Jenggala Manik ana pawongan loro ya wulu cumbu ana ing Jenggala Manik. Menika tegesipun gegayuhanipun Yayi Prabu Kertopati badhe kasembadan. Anggenipun badhe garwa Diajeng Tamyoyi. Leres Kang Mas. Yen ngaten mboten saged bangun, Kakang Bancak lan Doyo ditimbali ana ing papan. Dimas Sinomberdopo kula Kang Mas. Kakang Bancak karo Kakang Doyo timbaloni. Sedhi pengesakan dawuh. Kang Mas. Mboten bangun malih. Kula saged ganggu kaliyan Nggih, Ndoro. padha slamet tekawon. Nggih, wilujeng pangestunipun. Ndoro. Iya. Lagi napa itu, Bang? Kula nggih wonten wingking ngantosi padamelan kula. Wis rampung. Angge sampun tekap. Kakangmu ndi Kakang? Kakang kula Bancak. Heeh. Ah, menika benten kabeh biasanipun. Pawadanipun niku werna-werna. Biasanipun niku sok nggih ngilangi lho. Tetembangan piyambak.
kula niku dados adinipun niku bingung leni. Lah ning apa kowe ora kandha nek sing nimbali iki Yai Prabu Kertopati? Nggih sampun. Kakang kula Bancak niku nggih pawadanipun niku mboten wani-wani lah. Ada saben nek sing ngersakake sowan kuwi Yai Prabu Kertopati mesti disembikani, mesti ngestokake dawuh. Abi-abi sowan. Nggih. Kula adinipun Doyok menika nggih mboten kirang-kirang anggenipun bujuk kakang kula Bancak sowan wonten Prabu. Kakang Doyok. Nggih. Apa bener Kang dadi aturmu menawa Kakang Bancak iki duwe wadah Nggih. Ndoro aja-aja kok main gawe-gawe supaya ora gelem sowan ning sak. mboten. Kula niku sampun ngampiri menawi badhe pisuwangan wonten panjenengan Ndoro niku kula pun ngampiri nanging pawadanipun macem-macem niku. Dadi wawadane Kakang Bancak ku werna-werna. Werna-werna nggih. Ora ngene Kakang. Pripun? Pancen kowe tak tingali ning ngersaku ki ana wigati ana bab sing bakal tak ngendikan. Nggih. Sang kowe pancen aku bakal nanting marang. Apa kowe pancen setya bekti, setya tuhu marang aku Kakang. Nggih kula tansah setya tuhu kalih panjenengan lho. Tenang. Nek pancen kowe setya bekti teges apa kang dadi penjalukku kowe bakal bisa wujudake utawa nurut. Kula saged lho. Ya. Nek ora ngene Kakang. Aku duwe kegayuhan bakal garwa marang Jajeng Kamyon. Ya putrane Paman Prabu Lembu Amisane ana iku. Oh, Kamangka. Pinangka bebanane Jajeng Kamyon iki kuwi wujude patak sakembaran pinangka pangaring temantenku marang Jajeng Kamyon. Sing tak lawas Porong Kraton Jenggala Manik ya mung kuwi karo Kakang. Apa kowe sagu ing besuke dadi pangaringku anggonku dadi teman. makaten Ndoro, menawi Ndoro niku gadah gegayuhan ingkang makaten, kula piyambak Doyok saged. Kowe Sagu. ning upama kowe sagu Kakang Bancak wis mrene supaya ibu apa? Mengke kula bujukipun lho. Supados Kakang Bancak niku nderek. Menawi boten nggih kula piyambak saged. Oh iya. Nek ngono aku nelake matur nuwun tak banget karo kowe dene kowe sagu ing besuke minangka pangaring temanten. Kakang Mas Panji Brojo. Kados pundi ya? Ngatur nunggu pun derekaken tegak wonten ing padukuhan Kembang Suro kula badhe manggi kalian Kakang Bancak. Sersanipun Yai Prabu badhe ngendika kiambak kalian Kakang Bancak. Lurus Kang. Menika langkung prayogi Yai. Monggo kula dherekaken. Dimas, nggih, ayo padha didherekake kadang sepuh. Sedika Mas. Sedika. Thank you.